sumingkira mancing sasana tantra satu husabya tumanut Mangkota Semar Badranaya apa ta darunane Ismaya kok kipatke saka jagatmu urah karang kadempta lae bergegek-gegek gembel sadulita Ismaya kowe aja kaget mula tak kipatke saka jagate Semar mergo Semar bakal takon lawan kuwe Ismaya Kyai Semar bakal nyuwun pirsa apa maragi mbabar maragi enggal medhar sejatine kewajibaning Semar ana ngarcapada kuwi aku apa kewajibanku Ismaya yen dangu babagan kuwi jagat wis nyekseni lamun ta lurah Karang Kadempta Kyai Semar minangka dadi pamonging jagat minangka dadi pamonging satriya ingkang hambekdir budi bawa leksana yen pancen kewajibane Semar momong para satriya sing hambekdir budi bawa leksana lah yen saiki angel golek-golekane satriya sing duweni watak berbudi bawa leksana banjur aku kon momong sapa Ismaya coba to gagasen saiki kahanan jagat saya suwe saya bubrah langkrah kabeh padha ninggal tatanan sing ning dhuwur ora padha kelingan karo penguripane para kawula dasih sing mapan ana ngisor awit akeh-akeh para satriya para nayaka praja dina iki koncatan yang budaya jagat padha rusak awit padha koncatan ing budaya koncatan ing budaya tegese piye Semar ayo
akeh-akeh satru saiki wis padha kuncatan budaya tata krama wis ora ngerti unggah-ungguh ora ngerti Sudasita mongko Nayaka Praja yen wis kuncatan unggah-ungguh wis ora duwe tata krama satemah ana tetembungan wal-wal kedual ora watu ora aspal paton kolu jare halal lah iki lho sing jalari rusak ing tatanan ya kaya ngene yen wis donya kaya ngene aku kudu kepiye Ismaya tentreming kahanan tentreming jagat raya kabeh mung gumantung marang Kyai Semar kanthi cara Kyai Semar mbangun kahyuwangan ing kono minangka srana tuk sumbering kamulyan tuk sumbering kabagyan Kyai